Iya, iya kamu Boktek nang papan dene. Ayo. Arep apa kowe Hana? Kowe malah jadi terbulat, Jon. Kowe malah dadi kebuatan ora sagelut padha-padha blonjo nerongan terus apa to sing direbut ayo do pacaran wae iki sasi sura sasi istirahat sok nek apitan awak diganting kaya ngono ayo do pacaran wae Mas aku gendong Mas enak jane begitu iki nang desa dukung bringin sampe joki ana apa lekan kowe tak kandhani ing dukung bringin sampe joki ngurmati wulan sura kowe mau ngerti apa ora kepara bapak penyambut bapak lurah ingkang minulya tahun 2017 arep ditimbali halah nek masalah joki ora perlu ditata wis sing penting eksis mbok menawa beniki malah di DP ya malah matur nuwun aku malah ditunggu aja ngono bapak lurah sambil joki yayine wis breweh lan lomo wis bapak lurah wis ngendika yen to taun 2017 arep ditimbali tak ya matur nuwun to le Kang aku ya malah seneng aku malah iki malah seneng sing taun 2017 ditimbali alah wis ayo sing penting ayo nutuk melakukan ayo iya
Ayo,